Bapangat, sampun. Wes. Aku dijak pelayon terus kesel. Terus Hah? apa? Iki madu beri iki Oleh, lah. iki madu prendi iki? Kandhane kok. Wis ngene ae. Bingung aku. Madu Ngidul mawon. Nggih, madhep ngidul. ngidul. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah kula apa? Hah? Iki pas didupno rono ora didupno rene. Panas e daerah. Ya gane ana. Tak geser sedikit. Geser piye? Ya. Ini kan diparingi silir. Kandhan yo. Ulo salam sik Ulo salam. kagem masyarakat Desa ngendi ki mau Bacin. Desa Bacin. Ah. Ulo salam. Ulo salam. Yo ah. Saiki Sok bar bodho mangkel ae aku. berbodo. Yo saiki celok. Saiki. Yo saiki ndeng. Iya ngono kok lutung. Lutung. Entum suwek ngono. Salam. Hah? Salam. Iya. Suara sentak ngene kok jeruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten Bu nggih. Suarane entek. Apunten ya. Ngokor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki caloro ditekakno kene. Acarane iki mau Wali nikahan matul nggih. ursi. Urusan dhewe kono. Ursi. Urusanem ya urusanem ah. Lapo kok melu aku? Wali matul ursi ngono nyok. Nikahan. Ayo nikah. Retiku wali matul crut. Hah? Wali matul curut piye? Wali matul ursi. Sing dinikahno sinten, Mas? Mas lanang karo Mas wedok, Mbak Lu Mas wedok. lanang iki karo Mas wedok. Mbak wedok. Alah. Wah iki Mas lanang bahaya karo iki. Mbak wedok. Ketara sobone ning PLN. PLN lapo? Nyetrum kue ngono. Iki sing nikahke Mbak Yahya. Yahya karo Mas Dona. Dona. Nggih, leres. Apa Mbak Dona? Kowe lho iki. Aku ora Salah dikei neh Bu niki. Bos Aku ora suruh, Mbak. diwenehi tulisan re. Ngono ku udah dikei Agar kon tulisan, ngerti Bos. kono ngono. Mbak Dona dalam Mas Yahya. Kene caloro iki kudu iso menehi ular-ular kanggo temanten caloro. Diparingi ular-ular. Iso mituturi karo Dituturi. temanten wong loro. Iso kowe? Hah? Ah, kowe ngenyaku. Kowe ngenyaku. Ora. Hah? Ora. Kowe takok aku. Aku takon kowe iso. Ngenyek cah iki. Aku Iso? aku iso. Kowe iso apa ora? Lah ya kagepem aku iso. Lah ya aku takon iso apa ora? Udah. Goblok ora ngomong. Takok terus kowe. Wong temanten iki mau tak ibaratno kaya siji ali-ali, loro pacul, telu kendi. Lah kok iso? Lho kok ora iso? Kok iso? Ana mesti ana werdine iki. Ya ana. Ali-ali. Dosa kowe. Loh. Emah aku. Ali-ali Awak iki gak nggone seneng. piye? Sing nggo piye ali-ali? Ali-ali. Iya. Lah iya. Lho mesti ana werdine Ya ali-ali. ana Werdine piye? ali-ali. Temanten loro kuwi aja nganti lali. Lali. Lali marang keluarga. Marang keluarga. Aja nganti lali marang wong tuwa ya mara tuwa ngono. Oh, ngono. Pucet nek kuwe nek ora pacul. iso. Nek pacul. Pacul ndak ngene ya. Koleren takok. Pacul gak enak. Lu bener apa kleru? Wong dagelan tek Werdine iki nesunan. lho, nyok munyok. Ya tek ketek. Pacul. Werdine pacul. Wong loro aja nganti ucul. Aja nganti ucul. Aja nganti ucul. Tegese kuwi aja nganti selingkuh. Aja nganti selingkuh. Bojo cukup siji kanggo selawase. Aduh ini kowe tek loro ngono. Loro wong dadakan. Hah?
Dadaan. Lah ndok iki sing ning kono iku Lho iku bojo ketoprak dan gendeng. Goblok iki lho. bojo Bojone ketoprak. Bojone sing pentul ya gonta-ganti. Ngono. Engko ngaleh neh iki Lah ame sing sapa? kendi. Kendi ku ndak yo ngene ya. Kok leren takon. Kendi ya ngene. Ndakan. Wes ora nek kendi ku gene gawe ngombe. Lah iya. Werdine iki lho Mas, Werdine. werdine Mas. Tak arteknone. Iya, ngono ndak Wis batre iso. polno. Ababe kaya sapi tek. Leh, sapi teng piye mau bar mangan nganu re? Iku kali kono. Ah iki mau kendi. Werdine kendi. Tak watuk sik. Wong trimo kendi ya. Kendi ndak ngene iki ya. Wes ora nek kendi ngene iki Mas. Werdine iki lho. Aku suwe-suwe kena sirup, Pak. Stroke dan gendeng sing Lah ngene yo iku. sing penyakit ngene iki. Yo. Wes digenti ya? Tak winggi sik, engko tak artekno, tenang, ora usah kuwatir. Dar. Wah. Kaget iki. Wong jinteni kok. Kowe ngenteni? Iya. Heeh. Apa Jek? Apa mulane? Atuh. Aku ya ora kowe tok sing duwe. Oh sik ta. Aku ya duwe padha ae. Aku ya padha ae duwe. Duwe apa? Caping. Caping ape lapo? Caping ya dienggo ngene iki ya, Mas. Hah? Ora, Pak. Caping nggo ning sawah ha. Merdeka. Pancasila. Kendi. Kendi. Wong manten sak keloro kuwi aja nganti do emosi. Aja nganti do emosi. Mm-mm. Aja do rebutan bener. Tegese ngono iku. Nek ana masalah si dirembuk, Dirembuk. sing apik-apik. Oh. Tiba engko marai tukar, yen wis marai tukar terus marai bubar. Marai bubar. Ngono. Oh. Ya ora kowe tok sing duwe. Aku ya duwe padha ae. Duwe apa? Iku mau caping. Terus HP mbok ge ngedos. Hah? Gawe nyabingi dasem. Lah aku wis blangkonan dari mbok campi iki. Caping ki ana werdine. Apa? Iso ngayomi, ngayemi. Terus? Ayo ngayomi ku, ngayomi sak keluargane. Mm-mm. Ya to. So nek duwe anak iso ngayomi anake. Nek Yo. ngayem-ayeme atine anake, ngayem-ngayemi atine bojone aja nganti pengen duwe apa ae. Tangga duwe tuku sembarang kalir dengah. Terus? So nek duwe duit tuku dhewe iku ngayemi ngono Mas. Nek ngopeni. Hah? Ngopeni. Ngopeni ku tegese ngene. Piye? Ngopeni keluargane, nafkahi. Yo. Sithik berat. Nek sithik ya dipangan sithik, nek berah ya dipangan sithik. Ngono lho Mas. Utekem meletik dina iki. Lah ya kandhani kok. Ora gowo damkar. Hah? Ora gowo damkar. Ora usah. Adek iki tek ngundang damkar kowe. Iku piye iku? Piye nek? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Donga dindonga, Dingo Cuk. dingo. Iki ning griyane Bapak sinten lah, Bu? Bapak lanang, Ibu. wedok. Kawet biyen Mas nek bapak lanang. Lah iya. Lah kowe ora arti ngene sapa? Aku ya ora ero. Lah iya ndak Nek wis. griyane ah. bapak sinten, Bu niki, Bu? Lanang. Mbah. Padha ae. Bos kei tulisan ta, Bos? Bapak Yahya. Iko lho bapak princes iko. Prince. Iko bapak Ndi? prince. New prince. New Princess untum suwek ngono. Kae dijaluk. Iso maca. Kok mbok pentelengi tok ku. Tulisane kok ora kare ngene, Dek. Kon Ora maca karep piye? piye? Tulisan ndak yo ngene iki ya. Ngerti tah kok ora kare mencolot-mencolot. Nglumpuk ya kaya kowe. Donga didonga. Donga dinonga iki ning griyane Bapak Gumanto adalah Ibu Manti. Muslihah. Nggih Bu leres nggih. Mugi-mugi Bapak Gumanto
bubar duwe gawe pinaringan rezeki ingkang kathah halal Amin. barokah Amin. syukur-syukur iso jarah ning Mekah Madinah Amin. turah apa nganune turah gawe nanggap prakabudaya neh Amin. Dagelane Syukur aku meneh. tok. Golek bojo sing soleha. Aja Mas Ojo. oncen mau kuwe bojomu ketoprak Gonta ganti. Iki mpun akad nikah dereng. dereng iki didongakno Dongakno Mas Yahya. Mugi-mugi enjing-enjing pas nglampahi akad nikah diparingi lancar. amin Mboten enten alangan setunggal punapa-punapa. amin Lan dadya keluarga sakinah mawadah lan warahmah ngono. Asin untungem suwek ngono. Amin celuk iya ngono kok mutung Piye? Awak ya dhewe ning masyarakat Bacen kene padha didongakno didongakno. Dongakno kowe. mugi-mugi masyarakat Bacen murah sandang murah pangan loh jina apa Gemah ripah Gemah lipah roh jinawe. Murah sandang, murah Murah pangan. Moden plegak-plegu ngene ku. ayo sayangi aku ra Tewas sing modin ngangoni kuwe. wong aku lulusan tebu gosong ora lulus Ora tebu gosong, ning mondok kono lho, rumah bersalin. ora rumah bersalin Mas Lah terus? rumah sakit umum kono lho Cempaka 2 cedak kamar mayat Awak dhewe ning kene ki ra pati kanggo. ora pati kanggo Ora pati kanggo. lah terus Lah sing dipentingne ya babon-babon kae mau lah. iku dudu babon Lah terus binatang tamu iku lho binatang untum suwek ngono. lah apa Bintang tamu. iya Wis dadi ta durung? sik tak undange Undang. Apane yang cekeli? Lah aku mbok kon terus lapo ning kene dhewe aku. napa Piye? Pak bojo loro kok kaya iki Pak bojone loro gonta-ganti Kayak lagu Mas yo. Katut lanangan nada pria ya. Katut lanangan. aja ketut lanangan ah Terus katut wedoan yo. Ah. Iso nyanyi ta ora kowe? aku Heeh. aku ya ora iso Lho kok ora iso lho. suaraku kene kok Lah kowe kon rene iki yo kon nyanyi kok. Senengane angger main durung bayaran wis dijaluk. monggo Mas yo lilo Yo katut lanangan sik lilo. Iso nem lilo tok kok apa? ketut lanangan Alah. sik ya Wong angger ora tau kumpul wong ya ngono isone lilo ae. aku jane ya wis lilo Mas Aku ora lilo. Pancasila bah pokoke merdeka